Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamda wa syukra lillah. Wassalata wassalamu ala rasulillah. Daimaini mutalazimaini ila yaumi jazaillah. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah wa tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, hadratal mukarramin, para alim, para masyayikh, para kiai, pengasuh pondok pesantren, tokoh-tokoh masyarakat, para tokoh cendekiawan muslim yang sangat saya hormati dan saya muliakan. Begitu matang sedaya ulama an-nahdhiyin wan nahdhiyat, Jamiah Muslimat Fatayat, pengurus cabang NU kabupaten maupun kota beserta MWC dan rantingnya sekali ingkang kula hormati. Ugi mboten kesupen mulai dari pengurus daerah Jamiah Muhammadiyah dari cabang daerah sampai ke pelosok desa yang saya muliakan. Konco-konco santri, khususnya hadratal mukarramin, para jamaah pangaosan kitab hikam ingkang minulya. Alhamdulillah pinanggihan kita sak menika dalam rangka ngeramut kitab hikam, melok-melok ngrungokno kitab hikam sing sakniki babe tepak bab Nurul Yakin, yang mana kita pada kesempatan yang kesekian kalinya menika dumugi dateng halaman 100 bagian bawah, yaitu 6 garis dari bawah. Monggo kita lajengaken andar muga kula kali panjenengan saged menerima isinya kitab hikam menika dengan hati yang sangat lapang, dengan hati sing boten kecampuran murang-muring. Sale wong urip niku kadang-kadang sadurunge sampean ngrungokaken pengajian hikam niki mari tukaran karo sing wedok. Krana sampean mari tukaran karo sing wedok, kok ternyata kitab hikam niki nerangno masalah hukumi kerukunan, bebujuan. Akhirnya sampean ngerasa tersinggung. Niki adalah sikap yang kurang profesional jare tiyang sakniki. Sikap sing dicampur aduk. Andar muga pengajian sing sakniki niki dadi pengajian yang betul-betul murni dari hati yang kosong, hati yang haus, ingin menerima sebuah tetesan embun, tetesan air yang berupa pengajian ilmu kitab hikam. Monggo kita lajengaken bismillahirrahmanirrahim. Wa dzalika utai mengkono-mengkono isyraqu nuril yakin yastalzimu ru'yatal akhirati aqraba ilaika ila akhirih. Iku anna nurul yakini sak temene nure keyakinan padang kang disebabaken keyakinan. Dadi krono mantep atine padang, mergane kalimat dadi nurul yakin. Atine kulek durung mantep ndak iso padang, Pak. Istilah arek sakniki, lek ono arek dikawinno ndak gelem niku ojo diterusno. Istilah saja. Napa? Atine wis ndak jembar. Lek tetep sampean terusno, maka yang terjadi adalah ndak becik. Cita-cita sampean untuk mengawinkan anaknya nggak berhasil, biaya kadung entek, opo maning arek iku kadung duwe pacar karo arek liya. Sebelum hubungan karo pacar iki dituntasno nek iso, ojo dikawinno dhisik. Niku jenenge sampean durung ana kemantepan ndek jerone ati. Kalau belum ada kemantapan dalam hati, berarti atine sampean sik peteng, artine sik mamang. Lek pun atine pun mantep, tataroa iku dadi katon bi kelawan nurul yakin apa haqqul umuri. Piro-piro hakikate, piro-piro sak temene perkara. Niku lho nggih. Wong niku lek wis nggada nurul yakin iso ketok nang hakikate perkara. Alama ing atase barang hiya kang utawi umur iku alaihi tetep ing atase ma. Dadi sing sampean delok niku
Duduk barang sing ketok moto. Apa sing sampean delok? Alama hiya alaihi. Apa yang terjadi setelahnya ketok moto iku sing sampean angen-angen. Nah, orang bisa memikir seperti ini kalau dia sudah mantap akan nurul yakin yang ada dalam hatinya. Fa idza asyraka mongko arikalane mencorong apa nur fi qalbil abdi ing dalem atine kawula. Ra'a mongko ningali sapa abad bihi kelawan nur al haqqa ing barang kang hak-hakon ingkang hak temenan wal batilalan ningali ing barang kang batil batila ing batil temenan wal akhiratu utawi akhirat hakun iku kang hak wa dunya utawi dunya batilun iku kang batil. Dadi krana sing dunya niki batil akhirat niku hak fayub siru mongko ningali sapa abad al akhirata ing akhirat alati kang kanat ono apa akhirat ghaibatan iku ghaib anhu saking abad ningali hadiratan ingkang hadir hale kang hadir dadi hale mawon ladaihi ing dalam sandingi abad kaanah koyok-koyok sak temene akhirat lam tazul iku ora gengsir apa akhirat. Dadi fakanat mongko ono apa akhirat akroba iku luwe parek ilahi maring abad min ayar tahila ketimbang saking yento budal sapa abad. Lek wis ngoten fayak balu mongko madhep sapa abad alaiha ing atase akhirat bitahayyu iklawan cancut kelawan siap-siap wal isti'dadi tegese siap-siap la krana akhirat wayub sirulan ningali sapa abad ad-dunya ing donya al hadirata kang hadir apa donya ladaihi ing dalem sandinge abad. Qading kasyafa hale temen kebuka apa nuruha nure donya wa asro alan nyepet-cepet ilaiha maring donya alfana'u apa sirna wa dhahabu wa dhihabu lan ilang. Faghabat mongko dadi samar apa dunya an nadrihi saking peningali abad. Ba'da angkanat ing dalam sakwisi oleh ana apa donya hadiratan iku kang hadir fadhahara mongko dadi bertelo lahu kadhe abad apa butlanuha batali donya hatta ka'annaha henggo kaya-kaya sak temene donya iku lam takun ora tinemu apa donya fayujibu mongko netrapi lahu maring abad apa hadzan nadru ikilah peningal al yaqiniyu kang bangsa yakin azzuhda ing zuhud fiya ing dalem donya wa tajafilan ing benggang an zahratiha saking pepaesi donya wal iqbalalan ing madhep alal akhirat ing atase akhirat wa tahayyulan ing cawis-cawis linuzuli hadratiha maring mampir ing dalam sandingi akhirat wa wijdani hadzal abdi lihadza lan nemune abad lihadza maring ikilah qabul huwa alamatun syirahi sadri bidzalikan nur. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, mencorongi enuri yakin onten di ati niku iso nyebabaken dateng kula kali panjenengan katon ketok dateng pira-pira hakikate perkara dengan semestinya, bukan hanya zahirnya saja tapi ketok saisi-isine. Ibarate wong delok kacang sing sik dibungkus kulit, bukan kulitnya yang dituju tetapi adalah isinya. Ibarate tiang delok klopo sing kate digawe santen gawe campurane dawet, mboten delok bathoke, ndak delok klopone, tapi yang tersirat dalam hatinya adalah santen setelah diperes dari parutani klopo. Niku adalah akibat atau barokai nurul yakin sing sampun nempel ana ndek jerone ati. Nuwun sewu, tidak sembarang orang saged koyok ngeten. Kata-kata tiyang niku iso ndelok nang barang sing ketok mawon. Sing boten ketok ndak akan terlihat apalagi terfikirkan. Wong pikirane menungso niku kadang-kadang metune setelah ketok. Setelah ketok sing dipikir barang sing ketok, bukan barang yang dibalik yang ndak ketok niku mboten. Ana wong ketok roti dibungkus kresek
Ditelok rasane seger, ya sing didelok niku roti niku tok punan. Enggak weruh sapa sing ndekek roti niku. Apakah dia orang yang membuat itu sengaja membuat roti untuk dimakan, atau sengaja roti itu agar dimakan orang tujuannya untuk membunuh satu orang dengan cara dikei endrim? Utawa roti niku sengaja dibungkus dengan rapi sekian banyaknya, sak monten gedene, tujuane gawe mateni wong ewonan sing ndek jerone diiseni kinca rupa bom. Kula ambek sampean mboten delok nang jerone, sing penting ketok rotine tok. Lho napa kula ambek sampean seneng dadi wong sing iso ndelok zahire tok kaya ngoten. Delokane roti wedhe ngoten kaya wite klopo ngoten bonder rotine. Ndak ero wis ndek jerone ku ana apa kek. Ana endrim, ana bom ndak ngerti. Tapi tidak demikian dengan orang yang hatinya sudah diterangi oleh nurul yakin. Dia melihat roti bukan hanya roti yang dilihat, tapi lebih lagi dari itu, di dalamnya roti itu ada apa, sing gawe roti niku sapa, tujuane gawe roti niku nopo. Ini yang harus kita pahami. Nek kula ambek sampean mek pinter ndelok rotine tok ya dipangan, rotine dicekel. Begitu dipegang ambak, meledos cair. Ribuan orang akan mati karena kula ambek sampean tertipu oleh keenaannya roti saja, tidak melihat pada dalamnya roti dan tujuannya orang yang membuat roti itu tadi. Lah donya nggih ngoten, lek sampean delok jangan-jangan kenikmatan yang kita miliki itu adalah ibarat roti sing wau ndek jero ana racune. Lek racun sik lumayan mungkin sing mangan wong siji lan yang mati adalah satu orang. Tapi jangan-jangan justru ternyata roti itu di dalamnya ada bom yang ketika kita ambil maka akan meledak dan yang mati adalah ribuan orang. Mila mandar muga kula kali panjenengan ati niki nang Gusti Allah dipenuhi dan diterangi dengan nurul yakin. Fa idza asyraka fil qalbil abdi, lek pancene ndek atine menungso niku sudah bersinar nurul yakin, maka dia akan melihat barang yang hak juga terlihat hak, barang yang batil juga terlihat barang yang batil. Nopo sing dimaksud? Dunya adalah barang batil, al-akhirat adalah barang yang hak. Maka yang terlihat adalah akhirat saja, yang selama ini adalah gaib dari pandangan kita. Boten Pak, kula ngomong ngeten niki bukan berarti kok kula niku wong suci, boten. Niki mengharap. Harapan kita menjadi orang seperti itu. Arepan kula ambek sampean kira-kira dadi wong sing kaya ngoten. Akhirat yang selama ini tidak terlihat, semoga dapat terlihat dalam hati kita dengan terang benderang. Lek pun sing ketinggal niku akhirat, sampai ketok niku hatta ka'anna alam tazul. Sehingga koyok-koyok akhirat niku tidak pernah hilang dari pemikiran dan penglihatan kita. Fakanat akroba ilaihi min ayar tahila, maka lebih dekat ketimbang kita berangkat nang akhirat ngoten, lebih cedhakan niku. Masih wong wis ana di donya. Lah lek tiyang niku wis melihat akhirat itu lebih dekat dengan kita, maka kita akan menghadapinya, menyongsong hari akhir itu tadi bitahayyu'i wal isti'dadilaha, dengan persiapan-persiapan bekal yang mungkin cukup untuk perjalanan kita menuju datang surgane Gusti Allah. Lah wong niku kalau sadar bahwa perjalanannya itu jauh, niscaya kan dhek niku luwih cakang ndolek sangu. Tiang lunga teko Pasuruan ning Surabaya, mungkin kita hanya membutuhkan bekal paling besar 50.000. Tapi tidak demikian dengan orang yang bertujuan untuk bepergian datang Jakarta. Ojo nyekel duit 50.000, yo mandek kono tengah dalan. Wong-wong tutuk nang Jakarta mangan-mangan nang warung, mangan-mangan nang depot-depot, lesehan-lesehan dengan nikmatnya karena mereka membawa bekal yang cukup. Kula ambek sampean dadi wong melas krana sangune didik. Mengapa kok didik sangune? Karena tidak kita persiapkan. Lek wis kula ambek sampean niku krasa koyo cedhek ati niki nang balik telepon nang akhirat, nang Gusti Allah koyo wis nemen cedheke, maka semua
yang kita lakukan ini adalah demi untuk kebahagiaan akhirat. Dan kita punya keyakinan bahwa akhiratlah yang kekal dan abadi. Lek dunya niki bahkan sirna saha batil. Ndak iso katene berbuat sesuatu yang menyalahi dengan hakikat yang pernah kita lihat, hakikat yang kita ketahui. Lek panjang kula ambek sampean niku ngerti bahwa akhirat itu adalah hak, dunia adalah batil. Orang yang tahu bahwasanya dunia akan batil, dia akan menyingkap tabir-tabir yang ada di dunia. Wa yubsiru ad-dunyal hadirata ladaihi ghaibatan hadiratan ladaihi. Dunya sing asale ketok wele-wele hadir ana di awake niku dianggap ghaib, dianggap mboten ketok. Wa asra'a ilaihal fana, dan dia punya keyakinan bahwa dunia itu akan secepatnya hilang dan pergi begitu saja. Dengan tanda-tanda konco-konco kula sampean sing biyen urip sakniki wis mati. Konco-konco kula panjenengan sing biyen si ono kumpul-kumpul ambek kula sampean sakniki wis mati. Dengan tanda yang semacam ini mesti niku kula kali panjenengan harus yakin bahwa sebetulnya yang ada dalam mata dan pandangan hati kita itu adalah akhirat. Cok kula ambek sampean Kanjeng Nabi niku lho Pak uripe nek 23 tahun. 63 tahun Kanjeng Nabi hidup di alam dunia. Setelah itu Kanjeng Nabi sudah pulang ke rahmatullah. Sampai sekarang sudah mendapatkan 14 abad. Tidak keluar lagi. Niku kan duduno sing paling suwi kan wonten di akhirat. Al-qabru awalu manzilin min manazilil akhirat. Kubur adalah terminal pertama bagi orang yang ingin bepergian menuju ke akhirat. Niku. Nah Kanjeng Nabi menonton di kubur mulai zaman niku sampai saat ini tidak metu-metu, padahal hidupnya ada 63 tahun. Nah, waktu yang sesingkat ini yang telah dijadikan kesempatan oleh Allah untuk kita mandar muga nggih. Kula kali panjenengan bisa memanfaatkannya dengan sebaik-baik mungkin. Allahumma amin. Dari kula mbek sampean Gusti Allah ndak dikei kebuka hati. Wangil Pak sing katene ngrasa lek akhirat niku wonten. Selama niki menungso niku koyok lek ana pengajian niku diambil manfaate tok, wis pokoke ngene mantep mboten wonten koyok-koyoki. Nggih ngaku koyok-koyok lek akhirat niku ana, tapi kelakuane sing dudono nang akhirat ndak ana. Dia tahu bahwasanya akhirat itu pasti terjadi, tapi pekerjaan-pekerjaan yang dia persiapkan untuk akhirat itu apa? Persiapan opo sampean katene mati niku? Untuk tukarane yo pancet. Rasan-rasan nang tangga yo pancet. Nuwun sewu ngutangno dhuwit nyaure mana yo pancet. Ngrasani uwong yo pancet. Penggaweane sing kurang bersih, kurang halal yo pancet dilakoni. Wala ana pengajian kiai muruk niku koyo yo ngoten dingkluk-dingkluk. Itu kebanyakan kita itu seperti itu. Ya termasuk kula niki. Mila mandar muka hati kula kali panjenengan bisa menjadi hati yang menerima kepada fatwa. Iso nerimo datang omongan-omongane ulama lewat piro-piro kitab yang telah dikarang oleh para beliau. Amin Allahumma amin. Lalek kula ambek sampean niki wis ngerti bahwa dunia itu akan cepat sirna, cepat hilang, maka dunia akan hilang dari pandangan kita. Kalau dunia sudah hilang dari pandangan kita, maka setiap pertunjukan dunia yang pernah kita lihat ini kita anggap batal. Hatta ka'annaha lam takun, hingga seakan-akan dunya niku mboten wonten. Wong niku teko cilik ndak duwe apa-apa. Baru mari sekolah, lulus duwe ijazah nyambut gawe gawe ngingoni anake, ngingoni bojone. Kait nglumpukno donya akeh titik, sugih titik, sehat titik, mati. Lho iku mati niku. Endi donya sing dikelompok-kelompokno mulai biyen? Digawa ta? Ceket ta? Kenek ta digawe nyogok malaikat cekne ndak ngepuki sampean. Kenek ta donya ambek pangkat sing sampean peroleh digawe nyogok malaikat supaya ndak nyiksa sampean, supaya ndak ngepuki sampean. Lu kita niki sakjane pun sadar kalau itu tidak mungkin kita lakukan, tapi mengapa? Kelakuan kula duduk sampean kula niki kok sik koyok ngeten. Jadi wis paham koyok ngeten donya niku koyoke mboten wonten.
Lah pemandangan kita yang punya keyakinan bahwa seakan-akan donya niku pun boten ketok. Biasae wong niku lek wis ngoten iso zuhud onten ndek donya. Donya-donya sing peroleh niki tidak diperuntukkan kepentingan pribadinya, tapi dikembalikan datang Gusti Allah. Ngadep nang akhirat, siap-siap nang akhirat. Lho ngeten niki napa wonten teng ati kula sampean? Mboten kula mboten kok ngomong sampean niku mboten wonten kaya ngoten atine mboten. Kita pertanyakan pada diri kita sendiri. Wis ana ta ndek ati kula sampean kaya ngoten niku? Monggo bareng-bareng belajar ngamalaken napa ingkang dipun dawuhaken Kiai Musannif Syekh Ahmad Ibni Athaillah As-Sakandari. Tiang niku lek wis kerasaane niku donyane cepet ilang, maka dia akan menjadi orang yang zuhud dan agak menjauhi gemerlap dunia, ngadep nang akhirat, siap-siap untuk diam di akhirat. Ngeten niki huwa utawi wijdanul abdi lihadza alamatun syirahi sadrihi, niku tondo atine wong niku jembar oleh barokai nurul yakin. Itu bukan untuk pribadi kula. Lek ati kula sampean wis siape untuk akhirat niku nemen, berarti tondone ati kula sampean niki padang karo nurul yakin. Lek ati kula sampean niki sik seneng bangga, membanggakan, menghormati, menomorsatukan donya sing ketoke kaya temenan, lah berarti ati kula kali panjenengan dereng kenek sinarnya nurul yakin. Kama qala kaya oleh tahu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna nura sa'tamanin nur iku idza dakhala arikalane melbu apa nur alqalba ing dalam ati insyaraha mongko dadi jembar lahu krono nur as-sadru opo dodo wal fatahalan kebuka opo sadr. Ati niku lek wis kelebonan nurul yakin, maka hati ini akan jembar, hati niku akan kebuka. Jare Kanjeng Nabi ditakoni teng sahabat Kanjeng Nabi, qila ya Rasulullah, do utusane Allah, alidzalika onoto iku kadwe dukhulul qalbi, dukhulun nuri al qalba min alamatin utawi tetenger. Apakah masuknya nurul yakin datang ati niku wonten tandane Kanjeng Nabi? Yu'rafu kang den weruhi apa dzalik biya kelawan alamat. Kanjeng Nabi matur kola, naam iya. Napa tandane? At-tajafi andaril hurur. Geniku benggangaken, benggang membuat jarak andaril hururi saking desa panggonane bujukan. Napa desa panggonane bujukan? Ya donya. Panggonane bujukan niku donya, mboten wonten malih, Bu. Mbujuk tok punan. Dadi niat benggang saking donya, mboten nyedhek. Kula mbek sampean ya napa? Nggih mbo, ana ndek sampean dhewe-dhewe. Kula niku ndak ngarani panjenengan niku wong lengket nang donya ya mboten. Ngarani jenengan niku tiange benggang nang donya nggih mboten. Kadang wah, wong sing ngaji oleh ngomong awake kaya-kaya ndak arep donya. Lha apa sampean ngarani wong? Mboten perlu. Benggang ndak benggang, cidek ndak cidek niku lak urusane ati sampean dhewe. Yang jelas lek ati kula sampean niki durung benggang karo donya, berarti durung ana tandha jembare ati kelawan anane nurul yakin. Wal inabatulan bali ila daril khulud maring desa panggonane langgeng. Kathah critane ulama dikei barang sing nikmat ndak gelem. Apa kok ndak gelem? Soale kula lek nerima kenikmatan wonten ndek donya, kuwatir kenikmatan kula ndek swarga engken dipotong nang Gusti Allah. Dikei mangan panganan sing enak niku nolak deh, duduk krono nolak rezeki, tapi krono kuatir kenikmatan yang dia rasakan saat ini justru adalah merupakan sebagian potongan daripada kenikmatan yang akan menjadi bagian kita nanti ada di swarga.
Kata ulama sing ngeten. Kula mbek sampean kadang-kadang kurang sadar bahwa hal ini sering terjadi seperti ini. Wal istiqdadu lan siap-siap lil mauti kangge mati. Waduh, lek nglakoni omongane kitab hikam iku koyok-koyok katene ndak iso dadi wong apik. Jarine sinten? Ya iso. Wong mek siap-siap kangge mati kok katene ndak iso. Nopo-nopo sing sampean lakoni? Wis, sampean peruntukkan untuk kepentingan akhirat. Lak padha mawon sih. Nggih. Sami mawon. Sampean nyambut gawe, ndak diniati kepingin angga-anggaan, ndak diniati kepingin panas nang tangga. Diniati kangge akhirat. Lah wis oleh ganjaran. Iku jenenge wong madhep nang Gusti Allah. Segala sesuatu yang dia miliki dipersiapkan untuk kemanfaatan hari nanti ketika kita sudah menghadap datang ngarsane Gusti Allah, plus kita siap dengan jawaban-jawaban yang nanti akan ditanyakan oleh Allah. Mandarmu kok iso dadi wong sing siap-siap koyok ngeten. Wong kula mbek sampean padha-padha ndak mestine. Yo masih kula ngomong ngeten iki yo ndak enak lho, Pak. Soale awak kula niki kuwatir diarani kabura maktan indallahi antaqulu ma la taf'alun. Tapi di dalam hati itu memang ada persiapan untuk ke sana. Tetep ati niki kudu siap. Seneng kangge akhirat. Sengsara untuk kemanfaatan akhirat. Usaha manusia itu harus seperti itu. Wa inda dzalika tiang-tiang niku lek wis enggak ada perasaan jenggang benggang datang kauripan donya lan siap-siap kangge mati, syahwate mati. Kepingin munggah pangkat. Wis ndak pati nemen kepingine biasa. Kepingin duit donya akeh, ndak pati ngotot. Kenek ya dijeke, ndak kenek ya wis. Wa tadhabu dawai nafsihi wa tadhabu lan ilang apa dawai nafsi pengajak-ngajak nafsune abad. Fala takmuru mongko ora merintah apa nafsu ing abad illa bi khairin angin kelawan kebagusan. Dadi lek wis sing ana ndek jerone atine sampean sebuah dorongan pada setiap kebaikan, kelakuan sampean nyambut gawe ning pasar, niate berangkate kangge apik, iku berarti sampean niku wis rada kelebon nurul yakin ana ndek jero ati. Sampean duwe donya niati kepingin tak tukono sarung tak dum nang arek fakir miskin meneh-meneh lek riyaya, ya berarti rada kebuka atine nurul yakin niku. Ati sing kelebon nurul yakin. Napa mawon sing sampean miliki, kecerdasan akal, kekuatan akal, donya, kesempatan-kesempatan untuk memperoleh keenaan, semua kita persiapkan untuk akhirat. Niku berarti ati kula panjenengan sedaya mulai mengkilat kenek nurul yakin, mulai padang kenek nurul yakin. Dadi perintah api-api tok. Wala tutalibuhu birtikabinah manhiyin, lan ora nuntut apa nafsu hu ing abad birtikabi manhiyin kelawan nglakoni barang kang den larang. Mboten. Dorongan kangge nglakoni barang yang terlarang itu enggak ada. Sing ono apik tok. Lah sampean delok ndek atine iku. Sampean duwe niat apik apa niat elek? Lek ndek ati sampean pancene wis mulai ketok niatan apik, ya berarti mulai kenek nurul yakin. Lek mboten pati ana dorongan kangge apik, berarti durung kenek nurul yakin. Wala takunulan ora ana lahu iku kadhe abad himmatun apa sejo illal musaraatu angin ake-ake ilal khairati maring bira-bira kebagusan wal mubadaratu lan cepet-cepet litinamis saati kangge jarah ing pira-pira waktu wal auqati tegese pira-pira waktu. Wa dzalika ta mungkunu la takunu himmatu ilal musara'a listisyari krana ngrasane abad fi kulli hinin ing dalam saben-saben waktu bi hululil ajali kelawan manjinge waktu wa fawati solahil amal lan apote baguse angen-angen. Jadi sing dikepingin niku apik tok, cepat-cepat ngelakoni barang bagus, menggunakan waktu dengan sebaik-baiknya. Apa kok ngoten? Ya karena dia merasa bahwa ajal itu sewaktu-waktu akan dapat menimpa diri kita. Sehingga mungkin persiapan kita belum matang, waktunya bepergian untuk menuju akhirat sudah tiba. Sangune durung lengkap kok cara tiyang katene bontot, segone durung mateng ebise wis teko. Ngoten lak kepontal-kepontal. Karena dia kurang sadar dan tidak tahu kapan keberangkatan bis itu tadi.
Tapi lek tiyang niku sadar, berangkate dina Senin jam 6 subuh, segone wis mateng, iwake wis siap, sangune wis ana, sarunge wis ana, sing katene budal ziarah, sing katene budal rekreasi, persiapan kemul, obat-obatan wis ana kabeh, berangkat, bisa teko. Kali berangkat tok enak punan. Lah kula mbek sampean persiapan durung mateng, bisi wis teko. Diobrak-obrak nang panitia, seneng sampean dadi wong diobrak-obrak. Nah, ketimbang kula kali panjenengan dadi wong sing diobrak-obrak, pung-pung umur kula panjenengan sik wonten. Ayo, nggih, lek saged lho nggih. Kula mboten ngejak niki sakarepe sampean. Kula dodolan niki lek kirane payu ya tukun. Lek ndak payu ya ndak arep ya aja dituku. Kira-kira kula mbek sampean ebis keberangkatan menuju datang ngarsane Gusti Allah sudah datang, persiapan sangu kula ambek sampean sampun lengkap. Allahumma amin. Sedaya menungso kepingin apik, likullin ila sya'wal ula harakatun lakin azizun fir rijali sabatu. Kabeh wong kepingin mengenyam kehidupan yang bahagia, terutama bahagia dunia dan akhirat. Tapi tidak semua orang akan mudah dan tabah untuk meniti jalan-jalan kebahagiaan itu tadi. Tapi kita masih punya sekuncum harapan. Mandar muga harapan kula kali panjenengan niki betul-betul diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala, bersandarkan maunah dan taufik saking ngarsane Allah Subhanahu wa taala, wifaqa qaulihi la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula mulyakaken, insyaallah namung mekaten urun rembug kula ingkang kula aturaken, salah lupute saking kula nyuwun agungipun pangapunten. Awalan wa akhiran wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.